Eh, halo teman-teman, kita mau ke Tegalan iki, ning Tegalan. Delok blimbing iki palekku lep iki. Delok palekku lep. Nek endi iki? Ngerti lep ora? Niki. Lep enak kae. Iki teles iki wisan. Dielap, jenenge dielap. Hah? Gremis. Gremis ya? Ki antar mulai kok gremis. Dielap ngene iki jenenge elap. Sama tanda mulang kudanan. Wah, gembel iki lho, gembel. Pipiku. Ngene kuwi. Iki becak. Oh, enggak ada blimbing ya wes, karena kurang hijau li. Ya wes, ser kurang emang hijau li ya. Pak Soleh, ada kan? Nah, dilap, ini di bawah ini. Wes mampir Pak Ji. Urung. Pak Ji sarapan sih. Engko ngleyor. Sarapan sih Pak Ji. Nah, iki tempat nganune iki. Ngelap iki banyune iki dilap. Nah, yang sudah dielap kayak gini, sudah dielap ini. Oh, lek dielap gembel lo. Ya, seperti itu, Dlon. Gembel semuanya. Berarti ngene aku Jumat sok ya bewat ya. Ngene aku berarti sok Jumat sok. Serku tak gaekne soto. Yasinane bapakku tak gaekne soto. Yasinan wong lanang. Iya, aku mengrong sarapan. Neng kebon sarapan enak. Sarapan yang belele. Tahu wiwi kilo kilo. Sekilo wiro 16.000. Kau ini wiro? Kilo ya. Ya aku boleh ngelo. Kilo tetap nyantan nih tetap nih mulai sama. Oh iya, si mancing kok tetapan. Emang boleh wiro. Cing cing. Ceng ceng, kucingnya ikut tapi. Pak Lek, kuki kan disep awet sehat ki, sehat terus kok pedusnya oke, blimbingnya oke. Masa ya ora diwehi to. Ya sih wis tak botol nih tak weh nih. Ya Allah. Wis tak weh nih mang, ya. Kadang-kadangmu mang tak gecek ngono to di anu. Cing cing e cing dan belum bae kembeler. Wis mateng. Mulai mangan ben darah rendah ne. Lah aku dimo paran tawane dulure kelike ke. Kayak kan uang tuaan gampang darah. Uang tuaan gampang darah tinggi tuh Pak Wan tadi. Alah, aku jorang. Berarti tawane liye gae. Lek lek jalo wong tawane kok ora ora wani mangan. Aku kan uang bimbing. Belum yang mana.